Novi, ayo sahur. Setelah imsak lo, malah turun nih. Tangi, tangi. Iya, saya ngantuk itu lo. Ngawur ae aku saiki lo wis duwe pacar. Gak kaya Patrick jomblo sing buka sahur yo alarm. Sahur saya. Iya, sayang. Om nyom nyom. No film munire, wetenge ginjur-ginjur koyo Nutrijel. Gemes aku. Mari ki digoreng ae digawe kucing nugget. Lho, lapo cing? Wisa. Es terus, male watok pilek ah. Go. Cing rukun ya cing karo Bambang. Lho, cing. Ayo. Wah, pemerkosaan. Dinda, tangi ya wis magrib iku lho. Senengane turu ae males seram lho. Pantes jomblo terus gara rabi-rabi. Lagi mengondo boneka, guys. Admin pele sing iki ae lucu soale. Lho, cing. Tak kira boneka awakmu, cing. Ayo, kali miso. Iso ae. Tutorial cara gawe daging gendruwo balado. Pertama-tama cepakno susu wewe gombel bertabur ketombe cek guri-guri apa bervitamin. Mari ngono cepakno daging gendruwo, micin, kumpulan tumo diremet-remet cek tumone mabuk. Tap selanjutnya cepakno kuku jaran sak kilo ndok Pokemon karak tahun wingi dikombinasi menciptakan harmoni mencret to the moon. Lanjut sigar dadi papat diunder-under gawe mbok gawe opo orang ngurus aku. Tap selanjutnya suntok minyak lintah gawe goreng. Soalnya jari ilmuwan minyak lintang garai gede towo digoreng kape adonan bosok mang segosong mungkin kurang lebih 8 tahun angkat langsung delenang piring guys di plater cegak dipangan adekmu bersama umbel kodok bekas orotan campur opil wis dadi ojo mungkin lo dipangan pas buko. Halo dulur-dulur wala moto vlogging iki peda anyar kulur jenengi Cok Ngeng tuku nenek Hongkong. Cok Ngeng iki tenaga mesini 36cc kiwo. Peda iki orang gawe bensin lur, tapi gawe karak karo telek garing. Kenal pote ora metu beluk, tapi metu entut. Dijamin ramah lingkungan. Tukun lur, murah, regane mek 1M.